Tes tes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah lemas nggih Bu nggih. Lemas nggih. Pun pikantuk seneng dereng. Nggih didhahar ngoten. Didhahar napa dibeto mantuk? Oh dibeto mantuk nggih. Mula kok piyai mriki angger pengajian kok tasih gedhi-gedhi. Oh tinggi ada snack. Oh nggih sampun mengke kula nek itu ya tak komplit. Gen padha karo wong kene ngoten nggih. Ya pisan kas sing jawab salam banter nggih rezekine banter. Sing ora gelemune untune lara. Oke, siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Niki arep pengajian apa turu? Kok do merem? Yo tangane diangkat kabeh ngene yo. Bapak-bapak ya diangkat. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Wong kon sakmene kok ngene iki lho. Ayo sakmene kabeh diangkat. Sing ra gelem ngangkat tangane gideng yo. Ayo semangat nggih Bu nggih. Iki pengajian tenanan lho, panggunge dhuwure sakmene sone nganti kaya ngono tekan horeg tekan kono kok. Jamaahe kok telek ngono. Ya, sing semangat. Ayo bapak-bapak ya diangkat tangane. Wong lanang kepleh ngono ra. Ayo sing semangat, oke? Mengke kula munine ngeten, mana semangatmu? Ini semangatku. Alah kepleh ra. Sing banter. Oke? Oke. Yo sing ra gelem muni gondongan ben. Iki tenanan lho, kula tak rewangi ado-ado mriki lho, bedhek-bedheke aku gen ketemu karo wong klepon nggih. Wong klepon iki tak kira wedokane ayu-ayu tibake, ya Allah. Tuwek-tuwek ngene Gusti Allah. Ini ra ono wedokan enom to, Mas? Yang ngene iki ra marake mubaleke semangat no iki. Halo, siap? Siap? Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Mana tertawamu? Ababmu mambu. Pun semangat nggih. Lah disorot ngono Mas, gen ketok Mas, sorotan kuwi. Aku ya tak karo namatke. Lah Gusti Allah ki tuwek-tuwek kaya ngene. Gusti Allah, Gusti Allah. Sing enom nanti to ki. Halo. Halo. Arep pengajian apa arep turu? Pengajian apa arep turu? Awas angger ana sing merem tak tinggal mulai. Oke? Siap? Oke. Angger ana sing Iya. yang pertama nyun ngapunten. Ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur datang Gusti Allah. Awak dhewe dikeki nikmat karo Gusti Allah kathah sanget. Sehat mboten? Sehat mboten? Waras mboten? Urip mboten? Alhamdulillah. Gusti Allah kene pun paring nikmat ning awak dhewe ora mandeg tur ya ora diitung. Mula wajibe awak dhewe dadi wong iman, syukur marang Gusti Allah. Wau dipun ngendikaken Mas MC, ayo biqauli alhamdulillahirabbil alamin. Banter, seru, kompak ngoten nggih.
Dibaleni mau ora banter tak rungokke kok. Guru kon muni alhamdulillah kok angele. Wong kleponi jan kranjingan tenan. Kaya ngono kok rezekine njaluk lancar iki lho. Ayo sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Amin. Rezekine sumulur. Amin. Rezekine lumintu. Amin. Rezekine pun kathah. Amin. Tur ya barokah. Amin. Nganti turah-turah. Amin. Syukur saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Amin. Sing ra gelem mune untune lara gen. Oke? Yo, 1 2 3 Alhamdulillahirabbil alamin. Orang banter alhamdulillahirabbil alamin sing banter 1 2 3 alhamdulillahirabbil segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Bapak Ibu sapa gelem syukur kanggone wong klepon insyaallah nikmate ditambah karo Gusti Allah. Yakin mboten? Yakin mboten? Ning ana wong klepon dikei nikmat karo Gusti Allah kok ora gelem syukur kepara malah maido mregodo inna adzabillah syadid. Ngerteni ana wong keplon hah heeh wong kene ngono wae angel kok jeneng kok klepon nek nggonku klepon iki panganan kok nek mriki nggih panganan nggih kalau kaya pohong dibundur-bundur terus digulung-gulung ngene nggih ta klepon nggih ayo wis ngono ki tok kanggone wong klepon kok dinekeki nikmat Gusti Allah ora gelem syukur malah maido inna adzabillah syadid. Ngerteni ana wong klepon siksane Gusti Allah banget rasane ngaten nggih. Mula nek awak dhewe iki ngapunten Bapak Ibu nek kepengin uripe bahagia satu bersyukur kepada Allah. Titik. Oke. Siap. Sing nomor loro nyon ngapunten aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Apa yang Allah berikan disyukuri dine. Siap. Terutama ibu-ibu rungokno iki. Rungokno. Penting iki. Mriki nek model pengajian memang ado-ado ngoten niku nggih. Mbok nek ngene iki model ngene iki dirungokke kok omah wae. Wong pengajian kok waduh iku ono lho. Para terpal-terpal ingkang kula hormati, nek terpal pengen uripe ayem tentrem, monggo terpal kathah anggenipun syukur nggih Pak nggih. Dosa kowe. Diundangke mubalik apik-apik tur larang kok kon neramai terpal. Ngerti yang ngene iki ranyang kok aku. Biasa kok. Kayak terpale elek. Halo. Ibu. Kemayune biasa wae. Lambene dadak diangkat lho. Halo. Khusus kepada ibu-ibu rungokno wong wedok-wedok. Dok. Rungokno. Ora kanggo bapak-bapak. Nah, kenapa bukan bapak-bapak? Karena bapak-bapak boloku. Oke? Ayo bapak-bapak, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa? Ngapa kowe? Ngapa wong kowe sing iso hidupi wong lanang? Wong wedok kan ra iso hidup. Halo. Bu, rungokkan. Dengarkan. Penting. Khusus kanggo wong wedok kok lanang. Khusus kanggo wong wedok-wedok. Khususnya wedokan klepon. Apa kowe? Ngapa kowe? Anu. Lali. Nggih Mas. Lho nek pengajian ngisi pengajian jamaah tuwek-tuwek niki lali-lali terus.
Kula anu Mas panitia sesuk nek ngundang kula sing arep dikeki sing nom-nom. Lanang lah. Ya minimal kaya penyanyine ngene iki. Ora ngono kuwi. Iya. Ibu marang peparinge Gusti Allah pesan saya 2 nggih. Maring peparinge Gusti Allah apapun wujudnya dan berapapun jumlahnya aja sok kulino muni kok mung kaya ngene kok mung sak. Baleni pisan kas nggih. Bali meneh lah wong piye wis tuwek guru ngapa-ngop. Wis Gusti Allah. Klepon. Halo. Maring peparinge Gusti Allah apapun wujudnya dan berapapun jumlahnya aja sok kulino muni kok mung kaya ngene kok mung sak. Bisa diterima? Sing kulino muni ngono ki wong lanang apa wong wedok? Lanang apa wedok? Ora iso. Tak wong wedok. Wong lanang direwangi nyambut gawe. Ayo dewaki. Ayo sing ramune untune lara. Wong lanang direwangi nyambut gawe. Montang ati. Mobat apik. Wirah wiring. Nipa tangi. Babak lungat. Esok awan maju ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu lah wis metu wae. Halo Ibu, bojomu tontonan nyambut gawe nunjang palang nibonangi golek duit nek entuk duit keke sapa? Dikeke sapa? Dikeke bojone ta? Nggih napa mboten? Nggih. Ana wong wedok klepon ngene iki nalikane diblonjo bojone gelem matur nuwun. Allah gayamu. Rata-rata wong wedok munine kok mung sak ngene. Apa-apa larang. Kowe godak nyambut gawe apa ora? Nek ra godak minggat. Kuwi wong wedok klep. Lho nyon ngapunten, ini mbak-mbaknya sudah rapi belum? Rapi belum. Ana sing wis, ana sing durung. Tak kandhani nduk kowe aja melu-melu kae. Wis somben. Wis somben nek di bojo aja melu-melu kae. Wis pokok wong lanang berapapun jumlahnya, berapa apapun wujudnya kau digaji suamimu bilang terima. Bilang terima. Matur. Karena apa nduk tak kandhani rata-rata wong wedok ki anggere omah-omah sulit wong wedok iki 2. 1 mengucapkan terima kasih ki warang-arang wong wedok gelem. Betul. Sing nomor 2 apa? Wong wedok ngakoni salah ki ra iso. Wong wedok ki mesti bener. Wong wedok ki ra tau salah. Wong wedok ki mesti menang. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Rungokno wong lanang-lanang. Ya Allah, ya salam. Ngaten nggih Bu nggih. Bersyukur kepada Allah. Aja sok maido marang pepane Gusti. Disyukuri dini. Yang ketiga apa? Jangan sibuk kau menilai orang. Jangan sibuk kau melihat kebahagiaan orang. Aja sok nontoni tonggo, aja sok bijeni tonggo. Masuk nggih? Begini Bu, ada pepatah mengatakan pepatah apa-apa iki nek wong tuane awak iki nduk cah ayu termasuk kowe rungokno nduk. Nduk cah ayu le cah bagus urip ning alam donya aja sok kowe kepengin gayuh perkara sing pancen kowe ora gaduh engko nek jiglok ndak lara. Halo. Kula ngomong ngeten iki jenengan dong ora? Paham mboten? Tak baleni pisan kas.
Le cah bagus, nduk cahayu aja to sliramu kepengin gayuh perkara sing pancen kowe ora gaduk. Engko nek jiglok ndak sakmene dhuwure ra mungkin gaduk. Nek mbok tekati jiglok modar. Masuk. Artinya apa? Ngapunten, nek kaya awak dhewe omah-omah kuwi pendapatane bojomu ki pira, sepulane pira, pengeluarannya berapa kudu dijumbuhke. Mudeng ra aku ngomongin iki. Apa? Dijumbuhke. Lah ya dijumbuhke ki apa? Lah dijumbuhke ki di ngenekke iki lho. Jatokne. Dipaske ngono lho. Artinya apa? Oh misale kayaku sak yuta ya kebutuhanku kudu minimal maksimal sak ngono kuwi. Aja nganti pun. Masuk mboten? Terutama wong wedok-wedok. Kowe iki sing ngerti kekuatane bojomu ki sepira. Mula nek duwe penjalukan aja neka-neka. Mati nom bojomu tak kandhani. Dong ora? Terus apa sing nomor loro? Aja sok kowe seneng ngukur klambi nganggo klambine tangga. Tanggane tuku TV, kene kerokan. Rusak. Tanggane tuku kalung, bingung mlebu metu. Karo cincin pedhot. Masuk mboten karo kula? Masuk mboten? Ngene iki lho sing marake urip ora ayem. Sebab apa? Selalu melihat tetangganya, selalu melihat orang lain. Karena kau sibuk melihat orang lain, karena kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain, sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki. Yo. Lah yo. Kok yo kene iki antara Doro karo Mubalik kok ora ono bedane nggih. Lah nggih Doro digeploki Mubalik yo digeploki. Berat. Masuk mboten karo kula? Cetha mboten? Kula jangan kau sering melihat orang lain. Ngeten nggih Bu nggih. Masuk mboten? Apa yang kita miliki dinikmat atine ayem. Orang mau bilang apa terserah. Nggih, wong liya ki ngertine apa to ning awak dhewe kok kakean cangkem. Betul. Orang mau mengatakan kita miskin ndak masalah. Orang mengatakan kita itu orang biasa-biasa, wong ndak mampu nggak masalah. Emang gue pikirin. Lo mau bilang apa terserah lo. Masuk karo kula. Wong arep ngomong apa terserah sak jebole cangkemmu. Loh, hidup itu dinikmati, Mas. Ngrungokke omongane wong. Wow, jantungan kowe. Nanti jiglok. Kalau rasa ngurusi wong liya, oke? Orang mengatakan wong ngelokke awak dhewe wong ra duwe ben. Wong melarat. Wong biasa-biasa. Sing penting hati kita bahagia. Wayahe ngeleh madang. Wayahe ngantuk turu. Pengen jajan. Pengen piknik. Betul? Daripada awak dhewe urip ning masyarakat gen ketok wah. Nganggo gelange sak pelek-pelek. Nek mlaku nganti miring-miring ngene. Nganggo gelang sak, nganggo kalung sak apa kae? Sak rantai kapal mlaku nganti dungkluk karo melet. Oh, girik ngantian. Bendino metu kok omah tumpakane mobil gonta-ganti wong sing lanang makelar. Gene apa betul? Bendino metu kok omah, wes ora tau ning omah, metu terus. Tumpakane mobil, ora tau ning omah. Soale anggere ning omah dioyak-oyak mendling terus. Hidupnya tidak bisa diterima maksud saya? Syukuri dan dinik. Alhamdulillah. Tidak usah mikir orang, tidak usah melihat orang.
Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Masuk? Urip ning alam dunya ki wangsi. Masuk? Bapak-bapak, rungokke wong lanang-lanang. Jangan kau sering melihat rumput tetangga. Dong ora? Dong ora? Kenapa biasanya rumput tetangga itu lebih hijau? Karena mereka perawatan. Ora kaya bojomu. Tangi tur ngap, pangot. Awang bathuk kayak ipilis. Rai kebak koyo. Ditekoni dik kowe kok koyonan ngopo? Untuk lara rasa cerewet. Wong wedok kelepon niku. Gitu nggih. Nganggo daster semploke dienggo wae. Kene bledrah kene sigar. Nah, ketrek. Sing lanang nganti cegeh dik, mbok sing nyandangi sing apik. Gelem ngene ra gelem ya wis. Halo. Nyawang rai kebak koyo, geger, premasonan, dodro minyak kampak, wetenge minyak kayu putih. Wis sak awak ambune teng plenyit. Wong lanang arep bingung arep nyelah ndi. Nyelah rai koyonan, geger remasonan, dodro minyak kampak, weteng minyak kayu putih. Barek ngisor dimaneman dibuka biak pesing macan. Wong wedok klepon banget iki. Wong ya teko ning isor wit nangka pokoke. Ora sandangak kok dadak ndangak ki ngopo? Halo. Peringatan bagi bapak-bapak, kalau kepengen istrimu tetap cantik, jangan kau sering melihat istri tetangga. Wis sawangan bojomu dhewe. Rasa ngulatke bojone liyane. Sing marake joli-jolan bojo ya ngono kuwi. Klepon mriki lak nggih enten to sing model ngoten niku. Anek wong datakuan wong 16 kok. Ampun nggih. Ampun pokoke disyukuri dine elek-elek bojone, rasa ngrusui bojone tanggane ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis di bojo aja dirusui, wong sing elegane pirang. Bapak-bapak, kula caosi pirsa, kelebihan wong wedok elek. Ternyata wong wedok ki anggere elek punya banyak kelebihan. Satu, awet. Awet eleke. Ditoke suwe-suwe tambah samsoyo. Wis awet. Sing nomor loro, aman. Di bojo kok elek tinggal lunga sewaya-waya, aman. Ora ana sing doyan. Aja nek kok menungso gendruwe gumoh. Halo. Ibu. Sing nomor 3 napa? Wong wedok ki anggere elek ki mesti doyan gawean. Nggih. Ibu. Mriki nek model mriki pripun? Nek cara nggen kula niku nek misale sok minggu arep enek wong mantu ngoten. Pirsa mantu. Duwe gawe lah carane. Terus ibu-ibu do rewang ngoten mriki nggih jenenge rewang. Rewang nggih Mas. Rewang. Ngoten nggih? Ibu-ibu sing biasane rewang, sing bagian belakang kadang sego, goreng-goreng, olah-olah, korah-korah kuwi biasane ibu-ibu sing glowing-glowing apa sing jenggureng-jenggureng kuwi? Hah? Glowing. Sing glowing. Alah sing glowing-glowing iki paling tekone keri. Teko keri kangkean cangkem. Sorry aku orang rajang Jepang yang kok ndak tanganku kotor. Bisa diterima. Nomor 4 wong wedok ki anggere elek resikan. Mang titeni wong ki anggere elek niku gawean sat-set das-des ndang rampung ndang wis tur resikan, Pak.
Omah ki resik apa-apa didoli. Pokoke ngaten nggih Pak nggih. Disyukuri dine. Alhamdulillah. Bisa diterima maksud saya? Saged pun tampi? Bisa bersyukur kepada Allah? Bisa menerima apa adanya pemberian Allah? Mula deleono atimu rasa kona'ah napa? Nrimo ing pandung. Masuk Ibu nggih? Alah, wong wedok senengane ngono kuwi ya. Kene wis menggeh-menggeh alah. Masa ngono tak. Salawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita derek tindak lampahipun mugi-mugi kita sedaya mirengan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Niki ngapunten pengajian dalam rangka napa niki? Oh tak mau lagi. Loh. Iki aku disoteng to iki. Di tisu ra, Mbak? Di tisu ra. Tisu. Nggo ngolati raiku ki lho. Yen rada resik sithik ngono. Glowing. Gilap mbahmu kowe. Kowe dosa kowe le. Iki sesuk rasa dijak wae iki. Ngelokke mu balik kok gilap. Asem e. Nggih, ngapunten Bapak Ibu. Nggih, yes Maulid Nabi ngoten nggih pokoke nggih. Intine lak ngoten niku wis ngeten mawon mungkin nang ndi mung sesasi punjul niki wis maulid terus kok Mas. Isine mailud aku arep ngisi liyane ya ora penak. Emane arep tak kei khitanan ya ora patut. Hakikoan ya ora pas. Yes pokoke ngene lah. Awak dhewe iku umate Kanjeng Nabi napa mboten? Nggih. Nggih. Yang pertama cinta dulu. Tresno. Cinta. Cinta karo Kanjeng Nabi. Wong ki nek tresno mesti mengenal. Betul. Orang itu kalau jatuh cinta, wong ki nek tresno mesti kenal dia yang dicintai. Namanya siapa? Halo? Nama ibunya siapa? Nama bapaknya siapa? Tanggal lahirnya berapa? Lah ngoten to nggih. Makanan kesukaannya apa? Wong cinta kok. Betul. Betul apa betul? Halo? Wah, iki rada ngantuk iki. Diselawati sik Mas ya Mas. Kok sik nek aku muni aja mbok tutuk. Ngono iki aku tak soalnya ngene Mas, cangkemku karo kiboti ra tau gathuk Mas. Nek gathuk ya nyonyor cangkemku no. Ya apa enek kok cangkeme mu balik kelet karo wong. Kibot iki lho. Kula tak sairan sik karo ibu-ibu, aja mbok tutuk. Dieling-eling. Soale gek iki kedadian Mas. Wis tak omongi Mas, aku nek muni aja ditutuk, malah ditutuk. Aku ndadi no Mas. Kula nyentik niku nganti subuh ra mari Pak De. Akhire jamaah do mulih ngomong wah mu balik gendeng iki. Halo. Gedang kluthuk dipangan uler. Barang-barang nggih mengke nggih. Kula wuruki sik engko nek pas selawat tangane diangkat nyadong syafaate Kanjeng Nabi. Ngoten nggih. Sing duwe penyakit asam urat, kolesterol insyaallah minggat. Amin. Oke. Diniati awak dhewe mahabbah cinta datang Kanjeng Nabi. Oke, siap? Ya tak wuruki sik. Ngene engko munine gedang kluthuk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Sing banter wonge gen krasa, ya. Iki saat ini wonge lendet-lendet selonjor pokoke. Wonge selonjor, rada tuwa wonge. Halo. Oke, siap? Bapak-bapak siap? Eling-eling, aku nek muni karo jamaah aja ditutuk. Oke? Lah engko nek bagian sholawat urusanmu. Sing gayeng dikuwokyok sing banter. Oke? Iki tenanan iki. Iki jenenge apa iki jenenge? Wis engko nek apik tak jak terus. Oke. Piro to? Piro nduk? Piro tanggapane piro iki?
Kali dosa tiyang nek. Apa 1 juta? Wah berarti larang kowe no karo aku. Larang kono no. Lah kowe aku mur 200 lho. Engko dikopiok bareng sing kopiok ya, Le. Oke, siap yo. Engko angger apik main terus karo aku. Mumpung iki aku lagi lali-lali Le. Niki kula nembe kundang-kundange lho di mangsamu iki. Ha mbahmu kowe. Oke, siap Ibu? Bapak-bapak siap? Oke, wong lanang kudu sing elok aja nyanyi. Tunjukkan malam hari ini kalau kita jantan, oke? Aja nganti wong lanang karo wong wedok kalah terus. Oke? Siji, loro, telu. Get. Alah, ya Allah. Alah. Iya to, Ki. Ayo tenanan. Gak ngono agak gerak tenanan aku langsung medhok mulih lah. Omahku adoh lho, Dik, perjalanan 5 jam lho. Kita rewangi adoh-adoh. Kula Dek mangkate saka Wonosobo, ora saka ngomah. Kula niki 3 dina rong mulih lho mangsamu ki aku. Aku nek ra bolono gah tenan aku. Tenang lho Mas, aku nek ra kebacut di DP ngono ora tak angkati lho Mas. Bacut di DP lho Mas masalah ya. Aku kudu mangkat rene adoh-adoh. Tenan awakku ki nyawang iki serang kena Mas. Nyawang iki aku Surapati cocok nek iki rada cocok iki aku. Iya no. Gedang kluduk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat. Allahumma sholli Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama billahi sholatan da'ibatam bidawami mulkillahi. apik tenan iki. Iki sesuk karo aku cocok iki. Engko bel-belan ya. Perkara anu lho, perkara rega kono dirembuk lho iki. Aja kaku-kaku. Wong sing lemes. Maksudku ngene lho, wong ki dalam berdakwah ki aja golek jeneng sik ning golek jeneng sik. Ngono, engko nek wis jenengmu apik, wis Jenenge malah dhewe. kowe pinter nek sing isi kowe wae. Dadi mubalek wae kowe nya. Malah muruki mubalek iki. Sing nomor loro, halo. Sing nomor loro tetep jenang apa gedang kluthuk. Aku tersugesti karo dhek, jenang aja. Sing nomor loro tetep gedang kluthuk. Ngaten nggih? Ning ngene, gedang kluthuk mateng kabeh. Mripate ngantuk kok lambene. Oke, paham? Sing banter nggih. Wonge jen krasa. Wonge krudunge ijo pokoke. Siji, loro, telu. Gedang kluthuk mateng kabeh. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama billahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Oke, yang terakhir saya sendiri. Jenengan rasa ngetutke, soalnya wonge ngulatke aku terus. Lho wonge jek ngulatke ya. Halo.
banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing kok sikile angkat tangan selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada billahi sholatan daiman bidawamil mulkillahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Jadi yang pertama Bu, wong tresno ki mesti kenal. Ki napa mboten? Kudu ngerti identitase awak dhewe tresno karo Kanjeng Nabi, yo ngerti identitase Kanjeng Nabi. Ngeten nggih? Coba tak tekon kok dijawab. Niki asline nek cara nggen kula mriku dingge pujian, Pak. Dingge pujian nek bar adzan ngeten. Nek mriki nggih enten pujian. Pujian niku asline, Pak. Niku asline lho nggih nek kula belajar mbiyen niku asline metode dakwahe para wali. Neng tanah Jawa khususe. Nggih. Jadi nek zaman biyen niku Pak ngapunten, awal Islam datang ke Nusantara ke Indonesia, pintere para wali nggone ngemas dakwah neng tanah Jawa dengan tidak merubah kondisi tatanan budaya kearifan lokal yang ada, tetapi nilai-nilai Islam bisa diterima. Nikilah model dakwah para wali songo, orang merubah tradisi budaya adat istiadat kearifan lokal yang ada, orang diubah blas, tapi nilai-nilai Islam bisa diterima. Sepakat betul? Wong Jawa diadani ramudeng, Allahu Akbar ramudeng. Orang gagas sing tani ya tetep tani, sing mbok gawe tetep mbok gawe. Ora mudeng. Akhirnya para wali songo duwe ide. Oh, wong jogi nek kepengin diglumpukke dituthuk entongane. Enten to nggih? Nek cara nggen kula mriku enten kondangan. Mriki enten kondangan, Pak. Kenduren niku lho. Nek nglumpukke wong arep kenduren niku nek mudine wis teko napa? Dituthuk kentong tong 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 tong. Berarti wis do mara terus amin mulih nggo berkat. Mriki tes enten. Pun boten enten. Lagi wong Jawa apa wong Londo to iki? Pun boten diwasa apa? Oh nggih saiki modele grup kok nggih srep kondangan mangkat. Wes. Niku nggih sae. Tong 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 masjide jek kotong mlebu jek sedeng ngoten niku. Nggih. Terus do meneng durung do mara terus wong para wali gawe syair, Pak. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane. Amin. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane angsal ganjaran kathah menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja ditu. Wis dong lumpuk Pak teng masjid, pintere para wali wong anyar nang masjid durung iso wudu mesti ana padasane niku lho Pak kados kolam nika. Wis pokok mlebu ning masjid sikile ora gupak blethok sing penting sikile resik terus do mlebu ning masjid. Di saat mereka masuk masjid itulah dakwah mereka disampaikan, nilai-nilai Islam ditanamkan. Masuk. Ana sing cerita dhewe, ana sing ngomong dhewe, ya wong wedok-wedok kuwi. Mas wong wedok kuwi nang ndi ngene iki ya, Mas. Terus akhirnya para wali gawe syair. Sedulurku nalikane krungu adzan aja nganti ketungkul omong-omongan. Salat sunah rong rakaat do tindakno
nunggu imam sinambi puji-pujian. Selawat Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Begitu juga ketika para wali ngenalke Nabi Muhammad ning jamaah sing ji awam nganggo pujian nabiku abalanana ki piye to ki jarene umate Kanjeng Nabi Muhammad ditekoni nabiku plonga nabiku Nabi Muhammad nabiku. Ya Bu, kita nyun ngapunten awak dhewe siiran ngene iki diniati mahabbah karo Kanjeng Nabi, ngenal identitasnya Kanjeng Nabi. Ngoten nggih Bu nggih? Bapak-bapak nggih Pak nggih? Nabiku Nabi Muhammad nabiku Muhammad ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Ibu Siti Aminah ingkang Ibu Siti Aminah miyos dalem wonten ing Mekah miyos dalem wonten ing Mekah dina Senen ing wayah subuh dina Senen ing wayah subuh ing sasi April tanggal 20 ing sasi April tanggal 20 tahun miyose Nabi tahun miyose Nabi 571 tahun Masehi 571 tahun Masehi. Nek ngene-ngene iki wis do rampal Pak. 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, Nabi Muhammad sudah tidak ada di dalam pikiran kita. Sholawatan yo sholawatan, ning wis ora ning jero pikiran lan atine awake dhewe. Masuk. Maka dalam rangka napa nggih? Kita maulid ngeten iki nggih, ngeten niku Pak. Napa nyetrumke ati kanggo mahabbah ning Kanjeng Nabi, kanggo tresno ning Kanjeng Nabi. Ngono lho. Halo. Saiki sing ditekoni sing tuwa plonga-plongo, apa meneh anakmu? Ngono lho. Karena apa? Kita sebagai orang tua, dadi wong Islam, ora pernah mengenalkan Nabi Muhammad kepada anak-anak kita. Itu yakin, Pak. Jenengan sing dikenalke karo superhero fiktif. Wah, anak cilik ngono kae, dijak ning toko klambi, tukoke klambi Spiderman. Lo tekan omah pencilaan nang ngene iki. Tukoke klambi Superman. Ngapunten, di tempat kami ngapunten, Mbak. Ada peristiwa anak seusia balita itu ditukoke klambi Superman, Bu. Lelah omah niku teng rumah rusun. Dia angen-angene nek nganggo baju Superman iso mabur. Anjlok Bu dari lantai 3. Cah sakmono kae. Ayo. Sebab apa sing mbok kenalke ora Kanjeng Nabi. Anak-anak muda sekarang, cah nom-nom saiki, mulai dari SD, SMP, SMA, kau lihat aksesoris anak-anakmu, kau buka buku anak-anakmu, kau lihat gantungan tas anak-anakmu, gambare artis-artis Korea. Karena apa? Kita tidak mengenalkan Nabi Muhammad kepada anak-anak kita. Betul apa enggak? Nah, ini dibiarkan terus-menerus ngapunten, generasi kita rusak semua Bapak Ibu. Iki nek tak rembuk tekan subuh ora rampung. Ora apa-apa mbahmu kuwi. Ora apa-apa iki garek panitiane wani ra le. Oh tiwas tak tekake subuh tibake danane mepet, Pak. Ado-ado lho le. Halo. Masuk mboten karo kula? Kula nyuwun ngapunten yang pertama modalnya cinta dulu. Wong ki nek tresno, Bu.
Wong ki nek wis kadung tresno, halo. Yang kedua apa? Mesti kepengin melu-melu sing ditres. Betul. Niku lho, wonten lagu niku lho Mbah. Nganti kaya manuk kena pulut, kadung tresno dikapak-kapakke manut. Masuk. Canom niku mang teteni nek lagi gandrung kasmaran. Apa sing dionekke karo sing ditresnani? Hooh. Gatel Mas kukurke. Hooh. Betul. Betul. Itu anak zaman sekarang Bapak Ibu. Kalau sudah mengatakan aku cinta padamu, apapun dikorbankan. Nanti ono itu loh, demi cintaku padamu, lautan tinggi kan kudaki, gunung yang luas kan ku seberangi. Wale yo ben. Balik ki sapa? Garek. Wong jenenge wong gantung kasmaran iki kadang-kadang sesuatu yang tidak mungkin itu diomongke. Ya ora? Iku lho Bu. Dik, cintaku padamu sehidup semati. Dunia ini milik kita berdua. Lah liyane ngontrak mbahmu kuwi. Betul. Bulan madu di awan biru, tiada yang mengganggu. Iso ora bulan madu ning awan biru? Lah kok ngono kuwi ra mbolokke? Nang pesawat ka yo athikan kene pesawat ngono. Bulan madu di atas pelangi, betul sowel. Masuk ibu nggih. Lah nek awak dhewe tresno karo Kanjeng Nabi ya terus melu-melu kaya Kanjeng Nabi. Wong ki nek tresno nyun ngapunten mesti melu-melu kaya karo sing ditresnani. Lah nek sing ditresnani di Kanjeng Nabi ya ayo melu-melu kaya Kanjeng Nabi. Masuk nggih karo kula nggih. Apa sing dimelen-melen siji ibadahnya? Ibadah Kanjeng. Ini ibadah, itu ibadah, di mana-mana ada menuntut mbok ayo diwai, mencari nafkah, makan, minum, tidur di rumah. Bagi yang beriman semua jadi Allahumma amin. Terutama sholat. Kanjeng Nabi sholat mboten? Wong klepon bapak sholat, ibune putrane wong sak omah alhamdulillah. Pak ra sholat, mboke ya ora sholat, anake ya ora sholat, ning iki wonge mangkat. Wonge ning isor wit tok. Kupluke ireng wonge. Oh. Oh, lah undangan. Oh ya wis. Iki jawabe pinter, mangkat mergone oleh undangan. Cose, tepuk tangan buat bapaknya itu. Nggih, leres Pak, jenengan mergo diundang kok ya, Dik ya. Lah iya nek ra diundang ya ora mangkat. Wis pokoke salate kaya salate Kanjeng Nabi berjamaah di masjid, terutama bapak tulung nggih Pak nggih. Yuk bapak-bapak repote kaya ngapa tetap salat nggih Pak nggih. Nek kula ngeten Pak simpel, nek urung iso ping 5, ping 4. Nggih. Sing wis iso ping 5 istiqomah semangat mboten? Sing wis saged ping gangsal ayo diistiqomahke aja nganti pedhot. Sing durung iso diusahake, ayo usaha piye supaya iso 5. Lho Mas Keli aku urung iso 5 ya ping 4. Rung iso ping 4 ya ping 3, rung iso ping 3 ya ping pindho, rung iso ping pindho ya ping pisan, rung iso ping pisan. Wonge jek urip kok disolatke iki lho. Ya ketang-ketang seminggu pisan melu salat Jumat.
Salat Jumat rung iso ya Idul Fitri, Idul Adha. Wis penak to? Nek Idul Fitri, Idul Adha rung iso, ngeten Mbah Yayi. Kula nggih wonge gampang. Raketang seminggu pisan bapak-bapak iki sing durung kersa tindak masjid, raketang seminggu pisan nek panjenengan badhe tindak teng pundi mawon, medal saking dalem lewat dalan sing lewati langgar masjid lan musala. Wis bismillah niat krana Gusti Allah, aku lunga ning pasar, aku lunga nyambut gawe lewat masjid iki wer. Diniati krana Allah, yakin bismillah, semoga dengan sering kita lewat masjid hati kita mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ngeten nggih Pak nggih? Masuk mboten? Dakwah kita enggak usah keras-keras. Nggih yakin muga-muga bendina terus napa Pak nek ana kegiatan masjid, kegiatan pengajian senajan durung gelem salat tetep ngewaki. Sebab apa? Ngapunten bapak-bapak. Mula nyuwun ngapunten, urip ning alam donya aja dupeh. Dupeh kowe dadi imam masjid, dupeh kowe hafal Quran. Pengajian niki lho. Suksesnya pengajian niki ngapunten. Masuk karo kula. Sing gelem temandang gelari terpal nata iki rata-rata wong sing durung gelem salat kuwi. Takmir masjid tugasnya dudang-duding ngono kuwi tak. Iki ra bener iki, ra bener. Gelem takmir masjid penekan masang ngene iki. Mula jangan sok menghinakan siapapun, betul? Jangan mulyane ade iki mergo wong-wong sing durung salat kuwi, Pak. Ojo mulyane suksesnya pengajian malam ini adalah saudara-saudara kita yang belum sholat. Oke? Maka jangan mengenyak kowe. Masuk ya? Doakan mereka semoga mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Masuk? Ojo dupeh pinter banjur do. Oke, kaya mau? Oke ya. Eling-eling nek aku muni aja ditutho. Kok ndak dineh, Mas. Ayo dijawab nggih. Sing waras jawab nggih. Sing ra waras meneng wae. Aja dupeh pinter banjur do. Aja dupeh pinter banjur do. Pinter yen ora bener besok bakal ge. Pinter yen ora bener besok bakal. Angkat tangan sholawat. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wedok dirungokke. Aja dupek ayu banjur do. Lah kok malah kaya ngono. Malah medeni. Aja dupek ayu banjur do kemayu. Ayu yen rame tuhu besok bakal di eling tuamu yen kempong perot wis ora payu. Angkat tangan selawat. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Wal ali wal ashabi wal qadwahada. Gen komplit ndak didarai pilih kasih ngoten nggih, wedoke ya lanange ya. Ngoke wong lanang-lanang kuwi.
Aja dupe gagah njur kakean tela. Kemokno tuwekane pengen rabi neh era. Nyawang kondisi lek laku wis ra jejeg gur pengen rabi neh. Sikil ra jejeg Mas tapi anune jek jejeg Mas. Lak trundul. Masuk. Jos tenan. Aja dupe gagah njur kakean Aja dupe gagah njur kakean gagah yen rang ibadah uripe ora gagah yen rang ibadah uripe ora berkah. Angkat tangan selawat. Sholli wa sallim daiman ala al-mada. Sholli wa sallim daiman ala al-mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Satu, cinta. Yang kedua, ngikuti ibadahnya Nabi Muhammad. Yang ketiga, yang terakhir ngikuti akhlaknya Kanjeng Nabi. Innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. He umatku ngertenono yen aku iki Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah nggo nyempurnake akhlak. Ngapunten Mbah Yayi, menawi wonten lepatipun nyuwun ngapunten. Kanjeng Nabi niku janen nek dipapanke teng tanah Jawa niku sampun klik. Nggih. Klik napa nih? Akhlaknya sudah pas. Mula dikit dadi wong Jawa aja nganti ninggal Jawane. Banggalah dengan kejawaan kita. Karena apa? Akhlake Kanjeng Nabi niku nek ditarik ning tanah Jawa khususnya wong klepon wis sampun klik mah. Contoh ngeten. Kanjeng Nabi niku nek ngendikan kasar napa halus? Lho wong Jawa niku nek ngendikan alus. Saking aluse wong Jawa niku nganti ana unene wong Jawa iki saking aluse nek ngomong kaya-kaya teleke didak ra pendek. Telek kok didak ra mlenyek. Ayo coba nek jenengan ngerti telek niku atos napa empuk. Oh berarti tau nyekel kowe. Lah ngerti nek empuk no. Anget napa anyep? Oh anget berarti niku bar metu, Mbah. Kanjeng Nabi nek ngendikan alus tidak pernah menyinggung perasaan orang lain. Awak diki nek ngetrape wong Jawa, oh kaya ketoprak terus. Apa nek karo bojo kok gelem basa. Ayo wong wedok ini sapa sing gelem basa karo bojone? Alah. Mang prakteke nek jenengan basa karo garwane. Nyun pangapunten Kang Mas, mbok bilih wonten lepatipun nyun pangapunten. Dalu punika panjenengan kepareng ngersake kula napa mboten? Menawi panjenengan badhe ngersake kula, kepareng kula badhe to. Diajeng pengiki aku rapati doyan kowe. Masuk nggih karo kula nggih. Pokoke dijaga lisannya. Nek carane Kanjeng Nabi napa? Salamatul insan min hifdzil lisan. Selamate menungso iki gumantung jaga lisane. Nek wong Jawa napa? Ajining diri gumantung ana ing lati. Klik lho Mbah. Niki nek digathuke pas nek carane Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan syadidan. Lho, niku nek digathuke adek iki mergarek carane garek ngurutke tok penak banget. Klik. Masuk. Lidah itu sangat tajam, tajamnya lebih dari pedang. Tatotat. Bicaralah macam-macam asal jangan nyakitin. Karena dari omongan bisa menimbulkan keributan. Karena dari omongan bisa menimbulkan salah. Lidah senjata utama bagi keselamatan. Pandai-pandailah menjaga lidahmu kalau
Indonesia saat ini, mohon maaf Mbah Yayi, sedang tidak baik-baik saja karena ada segelintir manusia yang harusnya jadi contoh teladan bagi rakyatnya justru ngomongnya mencam-mencing. Betul? Mboten sak kula sebut nggih. Soale disoting iki. Ana aku Filarno, aku dicekel polisi kowe malah keplok-keplok. Nggih. Kenapa sedang tidak baik-baik saja? Karena mereka nek ngomong rapati cetha. Betul? Betul. Suara rakyat tidak didengar. Nek ngomong sak karepe. Paham? Dong ora? Ngaten nggih Mbah Yayi, ndak usah disebutkan nggih. Sampun paham nggih? Mula nek ngomong aja sak-sake. Esuk ngomong dele, sore dadine tempe, sesuk wis ganti meneh. Bosokno kok tahu iki lho. Pun ngoten mawon nggih Mbah Yayi, tidak usah. Saya contohkan ngendikane Kanjeng Nabi, coba nek awake iki ngetrapi basa, anake diajari basa. Yakin, Bu. Semuanya baik, kaya Kanjeng Nabi. Ngopo kok anak-anak kuwi gak iso basa ning wong tuwa? Sebab jenengan ra gelem basa karo kakunge. Titik. Bapak, halo Bapak. Bapak, halo. Jenengan dadi wong lanang nek dibasani wong wedok seneng napa mboten? Rungokno. Wong lanang nek dibasani ketok berwibawa. Dong ora? Wong karo wong lanang karo bojone kowe iki lho Pak, kowe iki lho. Wong karo bojo kok kowe iki lho. Ngerti bojone kesandung matamu yak-yakan Pakmu. Iki gek wong wedok apa iki lho? Halo? Karo bojo dhewe ora gelem basa. Karo tukang pentol 2000-ane basane mlipir. Mas tumbas. Tumbas Mas. Nggih 3000-an 3. Saose sithik mawon nggih Mas nggih. Mboten sak kathah-kathah. Lho, iki lak wong wedok trondolo ngono kuwi. Masuk mboten karo kula. Lah, wong lanang ki nek dibasani ra mungkin selingkuh. Ya wis angel kok wong kene iki, wedokan kene iki angel kok. Nduk rungokno aja melu-melu lho ya. Wis sampe nek ndek bojo kowe basa karo bojomu, ya. Aja kaya kuwi. Aja kaya kuwi. Ro bojo kuwah kowe. Mbok ngono iki sing halus. Wong lanang kesel. Ngono ki ya ditarik kesel Kang Mas, pijeti napa keroke. Ngersake dahariyen napa kula riyen. Lah wong-wong lanang mulih nyambut gawe kesel-kesel ngelak. Dik aku ngelak tuwekan rasa manja, kaya ora ngerti nggone ae. Kalau carite ning mburi gak keturke. Wong wedok trondolo ngono kuwi. Mulai ya senengane bojomu ning wedangane mbok rondo etan kono. Nggih, ngaten mawon nggih Bapak Ibu nggih, mboten sah dangu-dangu ngapunten. Sudah 1 jam. Mengke sanes wedal. Aduh susune kok dong tak ombe. Tak mimik susu dulu ya. Jangan dilihat. Ngapunten nggih. Kula nek susu seneng. Tapi modele keplon niki keplon. Kekleplon niki nek susu siji kok Mas ya. Susu siji. Lah yo ndelek ngendi nek susu siji. Mosok delek tengah yo. Rapek. Nggih wong anu tak omongi Dik, nggih iki aku ya ngisi pengajian ngene iki to dikeki susu siji ngene iki. Siji ngene iki. Aku mulai iki mlakune iso miring-miring ngono. Lah abot sisih. Heeh. Nggih, tapi ya wis tau Dik dikeki siji tapi gedhe ora cilik ngono gedhe niku. Karo tengah liter niku. Nggih kula entek wong aku ki nek susu seneng kok le. Susu apa ae seneng, putih seneng, coklat yo seneng. Sing penting siji sirikanku, aja sing bar kerokan titik. Nekat to Dik, bar kerokan tak kokop. Wah, asem tenan cangkemku remason trok. Sing guyune banter kulino. Kulino kerokan. Bismillahirrahmanirrahim. Kok gelasnya kaya reget ngono ya? Ya.
Nduk, latan iki kaya reget ngono ya. Wah, lha iki kok nek modar piye nek iki? Niki mboten napa-napa iki. Kok kaya reget ngono ya. Wah, ora weh kok ndak mati ya. Ora higienis. Iki kaya reget ya, Nduk ya. Oh, kasap kok lho iki. Ana lumute ya. Lho iki, wong susu kok lumuten iki susu apa iki? Wah, panitiane ra jeli iki. Ki arep matenmu balik iki. Iki mau mesti kei susu kadaluarsa iki. Pun ngaten mawon, kurang lebihnya minta maaf nggih Bapak Ibu nggih. Ada tutur kata sang kurang berkenan, mohon maaf nggih Bu nggih. Halo. Dimaafin nggih. Nggih, ngoten mawon mengke insyaallah sanes wekdal menawi cocok monggo panitia dipun rembak tahun ngajeng monggo mboten napa-napa. Nggih pun pokoke masalah rego kena dirembuk Pak, wong awake iki kaya karo sapa wae nggih. Insyaallah gampang acara napa mawon kula mesti mangkat lah, insyaallah mangkat. Amin Allahumma amin. Nggih. Oh iya. Oke, siap. Nggih, ibu-ibu, ini setelah saya selesai jangan pulang dulu karena nanti masih ada hadiah hadir. Tadi mengatakan kulkas 5 pintu. Ini panitia baru saja bilang ke saya, ibu-ibu jangan pulang dulu. Yang di wadah snacknya ada nomornya, nanti ditukarkan sama panitia ini. Betul namung guyon mawon karena setelah ini masih ada cara santunan anak yatim. Kula dek wau napa Ibu, kula kalih panitia nyuwun Pak, kula mang dhisikke. Kula 3 hari belum pulang awet dari Jumat kemarin. Hari Jumat saya ngisi di Mojokerto, lanjut hari Sabtu saya malamnya di Sidoarjo. Tadi pagi Minggu tadi pagi saya di Wonosobo, habis Wonosobo langsung ke sini. Oh dosa kowe. Iki aku nyeritake yo Le. Nyotakeki susu. Ngoten. Lah sesuk niku kula teng Medion. Kula besok teng Medion kali Cak Komet, kali Cak Dodo, kali Abah Kirun. Sangar no. Nek kono rada larang Mas, kono rada. Lah aku kudu ngimbangi Cak Komet karo Abah Kirun no. Nek nang kene sak pawehe wong nang kene. Halo. Ngaten nggih? Terima kasih. Nanti doanya biar sama para-para Mbah Yai. Ngaten nggih? Kesepakatannya ora nggo donga lho iki. Iki kudu dikenahke sik. Dongane karo ngisi dadi siji apa? Lah ngono kati sing cetha ngono lho Le. Iki soalé rembukan tuwa, iki masalah angka lho mangsamu iki. Ngapunten nggih Mbah Yayi nggih, kersanipun rata, berkahipun Mbah Yayi nggih wonten. Ngoten mawon Bapak Ibu, saya nanti langsung mohon pamit. Saya perjalanan 4 sampai 5 jam. Mohon doanya semoga saya sampai di rumah tidak ada apa-apa. Nggih, ngoten nggih, terima kasih. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tepuk tangan buat grup Hardroh An-Najah. Tepuk tangan hebat luar biasa. Nggih.